ngeri. Bayarannya double ya Pak. Oh, nembang apa sih? Ya mau tundang kon mrene ya kon ngibur karo pemirsa. Oke. Ya terutama kang kagungan dalam mbok Ngadeg ya. menawi ngersakaken abane request nopo. Niki acara apa nggih, Mak? Nikahan apa? Nikahan. Oh. Nggih. Mau nikah. Oh, sampun iki. Mon Pipisan apa kali? nembe pisan nembe muga-muga pisan. ya sepisan. Nggih. Mulane dongakena. Nggih, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Gelis diwai ngomongan. Pengantene mendi sih ya? Hah? Nah, pengantinnya ya wis mapan. Oh, semapan ya, wis kesel. Nggih, badhe ngersakaken lagu napa, Pak? Napa badhe ngersakaken kula? Keprimen ya, Mak? Aja dia Oh, nyora-nyora. aja jangan nyora-nyora. Ya mumpung urung duwe kayak gue. Hah? Urung duwe piro, urung duwe 10, urung genep. Gini ki diselingkin kali lali janjine apa gimana? Ya ora apa-apa ono. Monggo sing badhe ngesakaken joget monggo. Kurang gimana? Kita mana kita balik nah? Wis lauk blabasan. Dadi gue. Jajane kowe ning ngendi? Kelakatmu sajayo piyane. Hatiku sun jenuh kami kejar karo wanita liya. Ayo.
Yas. Kurang. Jos. Dadi apa ra, Kek? Dadi ya. Janjane kowe ning ngendi? Kelakatmu sajan nyupriani. Atiku sujan kowe kencan karo wanita liya. Wis, wis ya. Coba lihat.